Op, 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 op. Duh, up, duh, aneh kok rasane. Lah, gere apa? Wong biyen panganane nyong yang ngono. Palingan sale ujas tetek. Iya, lah ya ora ilok aja yang ngono. Betul, betul, betul. Halo, pen mutah rasane jelek banget temenan. Opah, iki ya donge digawe apa lemek apa yang ono diparut. Donge ayam goreng ya ora nana jaman mien. Kebo panggang le ana. Loh, opah kang ngapusi be. Ngom ngom ngom. Eh. Ah, tutul iki gimana enak om. Ngom. Enak. Opah, iki mien perang mangan ya aneh. Alah, Leisha, mien mangan ya anu yang kono. Tapi ya anu mending bae mangan yang ini anu enak li. Enak tenan. Lah, kowe wong anu perang gawa pistol besi. Leisha, mair nek perang. Peang. Wis, kowe kudu syukur. Saiki wis ora ana perang. Lah. Ayo, siapa semua sing ngelih? Engkau tak jangan tenang bae. Nyong ngelih banget. Mbok poh tolong jangan nyus. Wo, bocah. Ora duwe isin pancen ka. Kayak kowe ora lah. Hehe, ora yang ngono. Anu ditawani aja tolak. Iya lo, eman. Wih. Ya wes, kono det pangan diset. Nyong tak jangan diset ya, aja dalunga.